Yen wadon bakal tak hapus dulur. Nanging yen kakung bakal tak pateni. Ana. Bisa. Ya wis tau wae. Ojo. Iki sanganku balekne ya. Lah kumpul mbok ateni. Tau wae. Ya wis sanganku. Ojo. Pokoknya wis ojo. Ora. Lah iya. Ojo, sanganku balekke dhisik. Tau wae. Ojo mengko aku didukani karo Kanjeng Rama lho, Ndir. Lho. Ojo. Kok mrene. Nek nakal. Nek anan mbok pe ojo tenan lho ya. Iya ya wis. Kapan gelem tuku jaket? Ojo. Ada wong ngene ya nek dituku jaket tau Iki wae. ngono regane luwih saka 50 kok, Ndir. Ben dipe ojo wong ngene kowe. Ora usah. Nana, Hanji lho. Iya, nek kene aku ora bakal Nah. jadi marang janjiku. Oke. Yen kowe wis nemokake sanganku, Ya. kowe bakal tak pek bojo. Duh, atu ulung lunat e. Kowe urung sunat. Apa ini? Piye? Entuk pek ojo unati wewe. Aku sing nyunati. Lah mengko nek aku bira-bira piye, Ndir? Ulang-ulang, engko nek wis elah betu eneng we. Empi kok. Wedi ono. Wedi?